Ya engko aku tak cap jempol ning matamu. Aku nesu ora jawaban kuwi. Wis payah ora. Wis aku gawanen ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Nolo garing ikhlas. Ora ikhlas dos pripun? Dos pundi kok dos pripun? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas bab napa pun. Mboten kula ora Bu Adi kula sing tak tresnani. Gong sak pungkurku muga-muga kelakon penjangkamu ya, Le. Oke. Dong hati-hati ya. Iya. Nek do mati ngirimi kabar. Ya. WA. Tulis. Gong ayah meninggal. Terus gareng gong Kang Mas Sirna. Gong Petruk mati ngono dadine wis nomore tak hapus. Oh iya. Wis ora bakal iso SMS aku nek ora iso chatting aku nek. Omahmu omahe gareng omahe Petruk tak upakara. Ya. Reng apa? Bojomu tak ijabane ya. Ya wis ben kana ora apa. Bojoku sisan gong, mole mlaku wae ndek wae. Bojo kok le mlaku ngene iki. Ora iso dijak ning resepsi. Lu kok ke sandal ya kangelan. Minggah dateng kayangan Kakang Semar. Ayo, ayo. Ah monggo pukulun kula dherekaken. Merdeka. Sugih Semar mati. Mongko lemahe Semar ki pelungguhe disewake karo Semar. Gareng ya ora ana, Petruk ora ana. Kekecah sertifikat. Nek ngene gareng, "Yu, sertifikate ndi?" Mboten kaya wampleng-pleng ngono. Nek ora anarkis ora entuk dit aku. Ning kok sepi ya suwe-suwe. Kok yen malegak legok trembilung kang sabok bandil trembilung kang sarawita bektiku ya Pak. Yo tak tompo. Wah, klebon copet iki. Pak Dembilung, Bagong. Kok boroke ra mari-mari? Ya ditambani ra iso kok ya Le, ya wis semen karang ya wis tuwa. Gerak Bagong to. Heeh. Anakmu padha karo anakmu wong aku anake Semar. Lah iya. Ngopo e, Gong? Asowan Watagok wigatine utang sing wingi rung disaur kok saiki wis utang meneh. Weh, aku duwe utang kok. Duwe no. Walah, santai wae wae. Aku sing utang wis santai kok kowe sing tak utangi kesusu-susu. Lho, jenenge kuwalik jeneng wong utang ya kesusu-susu kok ya. Nang apa? Lho, sing ana ngopo ya aku? Oh iya, Ding. Ya sorry Watagok. Eneng ngopo iki? Gong. Sepisan ngaturake sembah bektiku katur si Watagok. Ya tak tampa. Wong tuaku. Heeh. Kaping Dwi. Waduh. Dwi apa? Loro goblok. Wo. Urung-urung wis goblok-gobloke wong tuwa. Kaping loro ki sowanku mrene kwa aku arep matur karo Watagok.
Wataga kok ora layat. Lho. Ana apa Gong omonganmu kok ndrawasi? Ora krungu ya, Gong. Adimu mati. Adikku sapa? Semar. Gong ora aneh-aneh lho. Le mati apa? Mau lagi ntis. Kowe krungu kabar lho? Wis disareke urung. Ora tak gone ngomong langsung tak glundhunge nang jugangan. Wis gandadarku kan wong layat aku males. Ora jane kuwi nek omong aja sembrono, sing tenanan. Wah, kurang-kurang bejane bapak ya adimu lanang dina iki sirna marga mlayu wae. Mlayu. Ora mung bapak ning klebu anakmu Gareng wae. Lho, Gareng ya iya. Petruk ya iya. Padha lara wae. Ora. Kekurangan pangan, nek kurang pangan mbok njaluk makne gedhe tak kirimi. Ora. Ya arep piye-piye nang isih wis do di sawah. Oh ya syukur. Ning tak matur ya wae. Bapak saiki ora nang omah. Lah nendi? Munggah nang Kayangan. Lho, Kayangan ngendi? Surabaya. Surabaya. Kuwi lho sing ngene Bathara Guru kuwi lho adimu. Suralaya to. Heeh. Lah mergane critane ngene wae. Aku ora arep bangun desa. Heeh. Hah. Aku ki entuk sasmita iso rancak leku bangun desa nek apa kuwi jenenge dusun kuwi ditumbali. Tumbali apa? Pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Kuwi rak daharane dewa. Lah iya aku yo ngerti. Lah bapak terus martek aji kula weling pameling ngrawuhke Bathara Guru teka jeluk. Bapakmu soalé kakangne Bathara Guru. Jare kowe kakangne bapak. Oh. Jare bapak cerita ki kowe karo bapak karo Bathara Guru iki dadan sekondhok. Ndok sing gupak telek. Kulite dadi kowe, teleke dadi mbilung. Hus. Ora ana wong melu-melu kok disenggal-senggal. Ameng guyon kok Pakde. Ora sok sepaneng kok ndak darah tinggi. Nah terus Bathara Guru teka. Aku matur apa anane? Pukulun, kula badhe bangun desa. Ning syaraté kudu wonten pelem pertangga jiwa, jambu diponirmala. Bathara Guru malah ngendika ngene iki. Ulun gelem, Bagong. Kita nyuwun pelem pertangga jiwa marang ulun. Sebab pelem pertangga jiwa kuwi daharaning para dewa. Uga sinebut jambu diponirmala kuwi ya daharaning para dewa. Yen kita nyuwun marang ulun lan kita kuwi dadi siji. Iki rak tekan nggone gak wis. Dong ora kowe. Ya terus. Ning Kakang Semar kudu nyembah karo ulun, kudu basa karo ulun. Merga ulun dadi dewaning para dewa ki sing ora gelem nyembah, ora gelem basa karo ulun ki mung Kakang Semar, ya Kakang Ismanta. Ismaya. Aku rak lara ati wae. Mergane bapakku derajate didak-idak. Ora trima. Bathara Guru tantang. Wah, kewanen kowe. Ning nyatane ya wedi karo aku. Bathara Guru metu njaba. Aku metu jero. Wah iya. Bathara Guru metu njaba nglumpukke para wadyabala pirang-pirang taosak asik. Kok iso menang karo dewa? Bapak wis paring dawuh nek ngantem dewa dodo medun karo nyembah sik. Dewa sembahi kabeh antemi modar. Kocar-kacir. Lah terus Bathara Guru maju nggawa pusaka jenenge sapa? Cis Trisula. Bapak terus nang ngarepe Bathara Guru nek Bagong arep tok pateni aja. Bagong lagi arep bangun desa. Monggo ndak Bagong disalahke masyarakat. Aku wae gawanan ning Kayangan. Gareng yang ngono, aku wakile Bagong, gawanan ning Kayangan. Petra yang ngono, aku wakile Bagong. Gawanan neng Kayangan. Wah. Iki mesti bapak karo Gareng karo Petruk dipateni karo Bathara Guru. Lah terus kowe mrene ngopo?
Aku njaluk Siwatagak ngamuk nang kayangan. Yo ayo. Kusik to. Kuwi rak perkarane bapakmu karo Manikmaya to. Awataka ora Tejamaya to? Heeh. Kuwi rak tunggal sak endhog to. Saiki aku tak takon, nek Ismaya dipateni Manikmaya kowe ikhlas ora? Lah aku akon kepiye? Aku ora ngerti perkarane kok. Oh tak jebloke wetengmu lho kok. Gelem munggah ora? Aku kira ngerti perkarane. Ki omah tak osase lho iki. Cangkemmu tak ambake lho. Gak turutan agak bangane geger. Mungsuh wong rada koclok nek ora tak turuti ngrekoso kowe. Piye? Ngene ya, Gong. Aku ora melu-melu ning nek aku bantu kowe tak bantu. Ha kuwi cenane angel. Ora melu-melu kok arep bantu arep dibantu. Kowe munggah ning kayangan ijen. Ngamuk nang kono. Ngamuk? Heeh. Nek aku mati? Ora. Kowe tak kandhani kowe iki saka sapa? Kuwi anake Semar apa Udu? Anake Semar dudu. Wah. Waduh. Tiwas tak ajeni. Udu apa? Udu. Kowe iki ora anake Semar. Mula kowe iki janjane anake Semar sing tuwa dhewe. Mergo Semar biyen medhun ning jagat ora duwe kanca bali munggah ning kayangan njaluk kanca. Terus dening Sang Rama Kanjeng Sang Hyang Bathara Tunggal ayang-ayangane Semar disebda dadi wong terus dijenengke Bagong. Mula sadurunge Semar ketemu karo Gareng karo ketemu Petruk-Petruk kuwi kowe dhisik wis ngetutke Semar. Wah, ngono ta. Heeh. Tak keplaki Gareng iki. Kok apa-apa kok arep duduk anarkis wae to kuwi. Terus aku kan piye? Kowe munggah ning kayangan mergo wong kowe kuwi ya kena lara luputing pati. Kowe ora iso mati. Heeh ya. Heeh. Kowe munggah ning kayangan ning ora wujud kaya ngono. Wujud apa? Wujud satriya sing wangun. Kowe nek tak dandani satriya pilih dadi sapa? Werkudara. Wah ya ora ana. Werkudara kok cendhek kaya ngono. Togok, cuwil cangkemmu. Wong urung dadi kok wis apa-apa dicuwili. Ah ya. Engko nek wis dadi wae. Aja Werkudara ora wangun. Sapa? Anu Gak. Aku pengen anu Sak. Wah, dadi Janaka. Janaka piye? Ndara Janaka bagus banget. Sadurunge ning kayangan arep mubeng-beng golek temon. Oh, cah edan ora. Wong wedok kedhepi katut. Wah, gleleng kok. Terus tak nek Tirta Pawitra maning suci. Ora ngerti Tirta Pawitra. Ayo Gak, isa ya Gak. Iso wae. Ning kok ketara wong suaramu kasar. Ora masalah. Sing penting bagus. Sana, iso. Jomplangke kursimu kok. Yo. Wis gek diwalik Gak, aku malah tratapan. Wis tak walik ndoro Raden Janaka ya. Terus kowe munggah kayangan. Oke, siap. Bapakmu, kakangmu, adimu dislametke. Oke, ora masalah. Waton dadi Janaka lho. Sadurunge ning kayangan ning Karang Kawidodaren. Oh, ngapeli Dewi Supraba. Wah, jan kowe iki kok ancasmu rencanamu arep nyelametke bapakne rung kelakon wis mrono-mrono. Wis gak diwalik kok. Ngampet ambegan. Hah? Ngampet ambegan. Sari ya, Gang. Wis bacut metu kok sori. Edian. Panganane batang apa ya? Ambune kok kaya ngene. Hei, guys. Wis tak suwunke ngersane Gusti muga-muga kelakon jaga. Muga-muga nek wis kelakon mengko ndang munggahane kayangan bapakmu slametno. Nek dadi bagus ora gleleng. Nek gleleng aku wegah tak copot nek dadi Janaka. Wis tot. Sak jeblok wetenge Gok. Wak gogohi cangkem. Ya wis. Patang cangkem kok patang dim. Patang dim dengkulmu mlocot kuwi. Wis. Ya wis tak dongake muga-muga kelakon penjangkamu.
Wis, wah gleleng tenan. Wis kok. Wis. Aku nggawe kaca pengilan. Duwe nang jero kono. Cedhak meja makan. Wis, Dik. Janaka kok biasaan. Tegek. Tegek. Wonten dawuh Raden Janaka. Sing mburi kuwi sapa? Niki mbilung. Mbilung. Manten dawuh Raden. Wong kok kaya pentolan korek. Kudu sabar, nek ora sabar ming keloro-loro. Wis nek carane ngono kuwi kowe munggah ning kayangan ora ana wong elek-elek, ora ana wong dewa sing elekake mergo Janaka kuwi mlebu metu ning kayangan. Iya Tegek. Mbok wae dhisik wong aku ngerti kowe nek kowe ki Bagong kok togak-togok. Men persis e, Gok. Gok meneh. Men persis e, wo. Wis kono menyango. Tegek. Wonten dawuh. Aku tak munggah ning kayewangan ya Tegek. Engko tak mampir Indomaret. Janaka kok cenanangan tekan Indomaret ngopo? Tuku tisu basah. Ndak ora ono sing dinggo lep. Tinggal lunga aja Gok jeli aku wis. Wong kok marahi mangkel. Bilung aja kaya ngono. Iwang bikulun jagat giri pratingkah, iwang bikulun naradu. Kula ingkang wayah pun jangan nongko ingkang. Janaka jangan nongko. Kae sambel enak wae lho, Bro. Wis sumpah mikir panganan ki to. Jangan nongko kae sambel kowe nganggo kerupuk. Wah, brutu lah kowe. Wah. Jas. Kowe duwe ra, Gok? Ora. Wong ngapusi lah karo madang sik. Janaka kok madang. Janaka ki poso. Iya Tegek. Wis gek mangkat. Iwang bikulun naradu. Iwang bilun Bathara Guru kok narada terus aku kenali apik ming karo Narada. Iwang bikulun Kanika putra, Iwang bikulun Bathara Guru, Iwang bikulun Bathara Brahmaya Madipati penyarian. Gak? Penyarian Pak Cari? Wudu. Dewa penyarian kok Pak Cari? Kula ingkang sowan bikulan. Edan ya. Janaka apa? Tandhe ketak ketun tandang, ketak tenun tandhe, ketun tak tunung, undang.
Janaka. Saya dalu ras apyara sorot lintang kangku madhap tete sonya matya rati lumrang kandaning pos pita karenggan putyan ira lir swaraning matu blonda manung sungsarining kembang iler tandure
Wonten ing jagating pakliran kinarya pratandha minangka ndungkap gegalenganing lakon mbos ngancik mangsa kesanga nalika semana datan kacarita ing mapan wonten ing Kayiwangan Suralaya katinon saking Mandrawa lamun Cinandra ngen angin amit dit milir
Miat langaning talang wanaglar wandhan moncar non lir kekonang surem sorotetan padang Guru, wis aku saiki mung kari manut. Mongko aku tekan kene ya lungguh ngisor. Ora kok ora ngajeni karo kowe. Saiki aku tak takon arep tok kapakke nggonku nanggung dosane anakku Bagong. Para Guru, Kakang Ismaya. Piye? Kula aturi lenggah nginggil Kakang. Kok sik to? Ha kok kowe terus dawuh karo aku lungguh dhuwur, Kakang menika kadang kula werda. Kula kedah ngabekti dhateng Kakang Ismaya. Mau kowe muni yen to ana titah ning jagat ingkang ora gelem nyembah. Karo kowe mung siji-sijining titah ya kuwi Semar. Aku wis ngrumangsani luput, aku wis ngrumangsani kleru. Lah kok dadi saiki kowe ngendika kaya ngono iki sirmu piye? Monggo Kakang ngemuti pinten-pinten lelampahan ingkang sampun kula sandhang. Kakang Ismaya kula aturi lenggah nginggil. Kowe ora pasang walat mboten Kakang. Ya syukur. Aku melu seneng dene wis tinar buka rasamu. Kowe iso sumingkir saka rasa gedeng keburu sengit karo kadangmu tuwa aku. Malah saiki tekan kene aku mbok mulyakake. Para Guru, aku ngaturke panuwun. Mboten dados menapa Kakang, dawah sami-sami. Syukur Di, menawi panjenengan sampun nimut Purwadaksina. Kula nderek bombong, kula nderek marem. Wondene kula nderek bingah. Jenengan dika Adi Prabu Bathara Guru nglenggahi minangka dados kadang tarunanipun. Inggih menika pun Kakang Ismaya. Kakang Naroda kasinggihan mekaten. Inggih. Kakang Ismaya, piye? Ngemuti. Saestunipun menapa ingkang kula lampahi wonten padukuhanipun Bagong nalika semanten sayektos menika namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti. Namung kinarya abang-abang lambi iki mawon Kakang. Kowe iki senengane ngedeg-degi karo wong tuwa. Mongko wiwit budal saka pedukuhane Bagong rasaku wis ora kepenak. Lah kok dadi saiki kowe ngaturake pangendika sing kaya mengkono ingkang manem Brama manuhara karo atine kadangmu tuwa. Inggih. Malah samangke Kakang Semar sasampunipun rawuh wonten ing Kayiwangan tumunten badhe kula tanting. Piye? Arep tok tanting apa? Menapa Kakang Semar tasih kepengin dados nalindraning para dewa? Lah nek ngono pandangonmu krana menawi Kakang Semar tasih mbetahaken kul panjenengan menika dados nalindraning para dewa, kula badhe lereh keprabon. Kanalindran Kayiwangan kula caosaken dhateng Kakang Ismaya. Wis ora Bathara Guru. Wis matur nuwun. Mbok gelem Pak engko aku tak dadi dewa. Dewa sapa? Dewa Nala Garib. Tugase nagihi utang-utang. Kowe aneh-aneh kok mbok ya wis rasam dadi dewa wis ora apa-apa sing ngene iki wae. Aku ngaturke panuwun Bathara Guru. Inggih Kakang, mboten dados menapa saestu. Kakang mboten purun dados nalindraning para dewa. Wis matur nuwun. Mila kamanunggalan antawisipun ingkang rayipun Manikmaya kaliyan Kakang Ismaya menika badhe kula sugata. Tok sugata apa? Karepmu piye? Badhe kula caosi dedaharan. Kejawi sak pirangan dedaharan menika kula wau badhe kula paringaken Bagong. Nanging kula ngertos Kakang Ismaya menika sak sampunipun dados titah dereng nate ngraosaken legining pelempertangga jiwa lan segering Jambudippa Nirmala. Menapa Kakang kersa kula caosi menika dados tandha tresnanipun ingkang rayipun Manikmaya dhateng Kakang Ismaya. Para Guru, aku saka omah mau wis sarapan.
Dadi ora usah dadak mbok sugu werna-werna, aku wis nampa lan wis trima banget. Mboten. Menika tandha tresna kula dhateng Kakang Ismaya. Purun mboten purun kedah Kakang Ismaya ngrahapi dedaraning sampun kula caosaken dhateng Kakang Ismaya, Kakang. Semareka den prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti lah terus sirmu piye kula badhe nyaosaken Plemertangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala dhateng jengandika Kakang Ismaya. Lah nek kuwi karepmu aku mengkari manut wis mangsa Baranga Indra wonten timbalan. Wowoan kayiwangan ingkang wis ulun cawisake larapna ngersaning wong atuwa kita Bathara Ismaya nggih ngestakaken dawuh patuko Iwang Pada Pukulun. Semareka den prayetna semuriris Pandhawa Byaga mulung mangung siring sata Kurawa kambah unggih srukatite merut layut sagung Praratu Sang Swatama ing menika Kakang monggo sak mangke kula aturi angrahapi dalah Kakang monggo to dipun rahapi pasugaten ingkang kacaosaken wonten ing madyaning kayiwangan menika. Sampun ngantos wonten wigih ringa-ringa. Sampun ngantos wonten sangga runggi salebeti pekalih paduka jengandika Kakang Ismaya. Suralaya menika nggih kagunganipun Kakang Semar, nggih kagunganipun Kakang Ismaya. Narada iya. Ayo Pak, gecek-gecek to weteng wis kemrucuk kaya ngene. Ya Pak yo. Gecek-gecek wis dimanggake kok. Ayo guys dirahapi gek engko gek mulih ning nggone Bagong karo nyangking Plemertangga Jiwa Jambudipun Nirmala Bagong kasembatan. Iki tenan apa piye? Saestu Kakang. Nek ngono matur nuwun. Ya ora ketang icep-icep sithik-sithik. Tak ngrasake kaya ngapa rasaning Plemertangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala, Guru. Ayo terus. Yo. Wis rek. Tan Prayitna Kelurahan Semar Badranaya. Nalika semanten Plemertangga Jiwa Jambudipun Nirmala ingkang wis pinaringan wisa racun das bluthak ingkang niwasi sanika dupi den dardening Kyai Nayantaka Kelurahan Garing Tuwin Kelurahan Petruk dangu sangsaring dangu dadi ambaliyut netrane krasa ngantuk parandene sakmangke dawah kalenggak Kelurahan Semar Kelurahan Garing Kelurahan Petruk ora eling Purwodasina kaget tiwang mikula Narada.
kencang warudaya pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe. Nuwun sewu lho, Di. Mboten ateges kula badhe wantun kaliyan Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika babar pisan mboten. Namung kula nuwun sewu lah kok mekaten kedatosanipun. Jengandika tinggal tulus lahir batin ati lan lati makarti anggen Paduka maringaken wujuding praprataga jiwa kaliyan Jambudi Panirmala. Ning sareng Kakang Semar lan atmajanipun ndahar wujuding pasugatan ing sampun Paduka paringaken. Lah kok kahananipun kaya ngaten menika pripun tadi? Panjenengan kok mboten metang lelampahan ingkang badhe dateng menawi panjenengan mentala dateng ingkang kadang piyambak menika dos pundi? Kakang Trada, apan menika ingkang kula jangka. Yektos Kakang Ismaya mboten ngertos dateng legetaning manah ingkang rayipun Manikmaya. Kula jangka pejahipun krana sak mangke wit seprika dumugi sepriki. Kakang Ismaya menika satunggiling titah ingkang mboten purun nyembah kelawan pun Manikmaya. Mboten purun tata krama kaliyan pun Manikmaya. Paukumanipun kedah dipun musnahaken saking rumahing bumi kreping langit. Walah dalah. Sampeyan bibiti perkara. Sampeyan ingkang mbabar bathikane nek ora iso ngrampungke. Nek wonten apa-apa mangsa nggo dhewe di kula mboten melu-melu. Indra wonten timbalan. Kakang Semar Garing lan Petruk ingkang mung setengah mati. Tegese wis nandhang sekarat. Mara gage boyongen. Para Paduka badhe dipun papanaken wonten ing pundi? Ora usah mbok menehi papan ingkang minulya, papanna pinggiring candra dimuka, tegese pinggiring kawah. Samangsa ulun sarta Kakang Semar Garing Petruk wis tekaning pati, mung karing glundhungake cemplung ana ing telenging kawah. Nggih, ngestaken dawuh Paduka Rama Pukulun. Dadi kaya ngene kanan kayangan. Peteng dedet limengan. Katone padhang ning paningalipun ing neraka sampun boten saged nyawang menapa-menapa. Kula namung nyawang kawontenan kayangan ingkang peteng dedet kebak angkara murka ingkang dipun tuwuhaken saking pakatinipun Adi Pramesti Bathara Guru ingkang pranyata sejatosipun minangka dados panutaning para titah. Ning lha kok menggok ndalan pakatinipun menika dos pundi? Kakang Trada, Kakang Resi Ratri Kendel kemawon. Menika perkawis kula Kakang Trada mboten satumut-tumut. Lah pancen menawi wegah napa warah nampik pitutur becik. Nek wis duwe karep lajeng kados mekaten menika. Dos pundi lampahipun? Kula ingkang badhe tanggel jawab Kakang. Nalikane raing wong wong sirup kok ya sirup. Nonamit pasang tratak Kalimantabe linepatno ing ilo duni dumawaing tawang towang Pukulun. Kula ingkang wayahipun Raden Janaka ya Raden Sarmadi ya Raden Arjuna ya Parto ya Krama ingkang sowan Pukulun. Wong Mastuna musidam sekaring bawana langgeng wayah ulun Janaka. Mekaten inggih Arjuna wonten dawuh Pukulun. Apa wigatine kita sowan? Pukulun Narada kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Ya Janaka ulun tampa. Pangestu ulun tampanana ya Janaka.
Kula pundi nggo jimat paripindayan ing kasantosan Pukulun. Lah, kita sowan ijen ora nganti karo garwamu. Sembadra piye? Nembe umbah-umbah Pukulun. Mila mboten kula ajak. Iya, lah ora ngajak Sembadra ya ora apa-apa. Sri Kandi dijak. Sri Kandi nembe les. Les apa? Les nyopir Pukulun. Alah bocah pancen ya pinter-pinter tenan. Dipun dangu Janaka wonten menapa? Janaka kula wonten dawuh Pukulun apa wigatine kita sowan? Pukulun tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna menapa inggih kepara saestu leres bilih Panakawan kula inggih menika pun Kakang Semarang Nala Gareng lan Petruk katimbalan sowan wonten ing Kayuwangan Pukulun. Iya dasar kepara nyata. Apa to sebabe kita nyuwun priksa babagan kang kaya mengkono? Amargi ngaten Pukulun. Menawi Janaka kecalan Panakawan bebasanipun wastra lungset ing sampiran sarah mungguing lautan sampun boten wonten ginanipun Pukulun. Mila kula nyuwun konduripun Kakang Semar Nala Gareng kelawan Petruk. Menawi Pukulun boten ngeparengaken Pukulun rawi-rawi rantas malang-malang putung kulas-kulas napa jenenge Pukulun kula aturi sedya ajang ingkang jembar sekul ingkang kathah kula mboten ajeng ngrangsang keprabon wonten ing Kayuwangan Suralaya Pukulun. Pukulun Bathara Guru, Pukulun Bathara Guru, Pukulun Bathara Manemaya. Arjuna kemewat ucap kita kaya wong ngregem jimat kaya wani ndilat wesi abang. Kita wani nyumbari marang panguwasa ulun. Apa kita ora wedi mati? Pukulun mati urip menika gumantung dhateng purbaning Wang Mahanasa. Kula mboten ajri pejah Pukulun. Menapa ta sebabipun kula mboten ajri pejah? Krana kula mboten saged pejah amargi kula mbeta werbing. Kakang Trada kok gumujeng. Mboten apa-apa. Mangurusi dhewe. Sampeyan ora kena dikandhani kok. Sampeyan ngurusi urusan kula niku perkarane apa? Pun niku mangurusi dhewe. Yen ngono kita ora wedi mati, mboten Pukulun. Yen kita njaluk Kakang Semar, kita ulun katutake dosane. Sumangga Pukulun, kula mboten badhe ajri Pukulun. Ulun tibani guntur geni guntur angin. Kelakon dadi sarana sirna kita Janaka. Monggo kulun kula aturi nindhawahi guntur geni guntur angin Pukulun. Guntur geni guntur angin. Sirnakna Arjuna dina iki guntur geni guntur angin. Wala elok Janaka. Kakang Trada punapi? Guntur geni guntur angin mboten tumama. Ora taya kowe rasakno. Mongko nek ora gelem balekke Semar Janaka mesti ngamuk. Ya ngono Janaka. Betul. Wis muni bentul kuwi ya. Mongko iso ora metu saiki. Wis ora ana sing dodol. Biyen keseneng aku kuwi. Menapa? Sampun kula mboten ajeng melu-melu kula aturi gagas perkawis menika piyambak. Kita ora temama guntur geni guntur angin. Arjuna mentas meguru menyang endi? Wonten ing Visipul Pukulun. Kita kok dadi digdaya ora jamak. Mekaten Pukulun dos pundi urun ora bisa nglebur kelawan jeneng kita. Pukulun gelem anupurun mangsulaken Semar saat majanipun menapa mboten. Semar wis ulun sirnake. Kepripun Pukulun?
Semar wis ulun srenake tak papanake ning tepining Candradimuka jagat Dewa Bathara Pukulun. Pukulun Bathara Guru kebangetan panjenenganipun Pukulun Mentala dhateng Kakang Semar Janaka mboten narimakaken. Pukulun kiyat nampani Kyai Pasopati kula meguru kalian panjenengan. Pasopati ulun ingkang maringi tak balekke karo sing duwe. Tiban Kyai Pasopati lan pusaka kula ingkang kathah sanget menika sampun kula beta ngagem kronjot wonten ngajeng mriki. Kula ngamuk wonten ing kayewangan Kakang Rada kados pundi? Ah monggo panjenengan ora mlayu ya ketiwasan tenan lho Di. Pukulun kok nothok kula. Dikira aku ora weruh apa piye? Iki ngapa ta nggo sandangan kaya ngono kuwi? Pukulun, pukulan-pukulan dekul mlacat. Kowe iki ngapa karepe? Sampeyan ngerti kula? Ah ngerti. Wah, bajigur iki. Biar digawe santai, Bu. Ngerti ya? Ngerti padake ora ngerti ora. Iwas tak halus wangun ta Pukulun? Wangun. Ning ya suarane anu kekasaran. Mboten Pukulun. Pukulun. Iya. Bathara Guru melajar Pukulun. Doyak. Dos pundi doyak? Nek ora ngoyak, arep ngapa? Kula kepengin ketemu kali bapak kula. Sapa? Bapak Semar. Kali Mas Garing, kali Mas anu Petruk Pukulun. Bagang Pak Petruk? Petruk. Bagange nendi? Lah niki. Ah, cah edian ora. Iki sing nyandangi ngene sapa e? Nun. Sing nyandangi kaya ngene sapa? Siwa Togog Pukulun. Wah, Togog iki ya ngewangi adine iki lho. Bapakmu nang pinggiring Kawah Candradimuka. Mau sire yen to bapakmu wis ora eling arep dicemplungake ning Kawah Dening Bathara Guru ning bejo kowe keteka Bathara Guru mlayu. Bapakmu tulung ana dhisik, tulung ana monggo dhek ning apa-apa. Mekaten Pukulun nyuwun pamit nyuwun tambah pengeti. Karataya. Pukulun nyuwun pangapunten. Telapukan kula kemedunen Pukulun. Kemedunen dengkulmu mlacat ora. Janaka keterapukane kemedunen nyuwun pangestu. Kana tepat paranana dhisik. Kunjang ganjing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung. Aduh Kakang Semar mesake timen kowe Kakang. Nala Gareng kaya mesake Petruk kowe Modaro. Kakang Semar tak suwun ke ngersaning dewa ingkang luwih dhuwur tinimbangane Bathara Guru. Tasuwunke marang purbaning Wang Mananasa. Muga-muga kasembadan penjangkaku nirmala. Waluya temah jati, jati temah mulya. Merga saka kekuatanku Kakang Ismaya. Ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih Gus. Sampeyan iso melu jeng nyelametke awak kula.
Iya, Kakang. Matur nuwun nggih, Den. Pun nyametke kali awak kula. Ndara niku pancen tresna kali ponokawan-ponokawan. Iya, ngono Kakang. Matur nuwun nggih, Gus. Nyamet kali Petro. Iya. Kok suwe-suwe meng. Ayo Ndara Janaka sajahe sayah munggah kayangan ki dhuwur kok ya terus. Ah iya. Sampeyan kok dugi mriki? Ngegrep. Janaka kok ngegrep ki model pundi? Ya mbok menawa Janaka saiki wis modern ya iso to milenial. Wah iya. Kakang Semar. Kula. Kowe kok arep dipateni Bathara Guru. Nang opo, Kakang? Kula dianggep luput. Dianggep luput. Nggih, Mergane kula ora tau gelem nyembah kali guru, ora tau gelem basa karo guru. lah kowe mlebu ning sekolahane Bathara Guru apa ora? Mboten. Ya jane wis ora apa-apa. Nggih. Terus kowe dipateni. Nggih, diapusi kali Bathara Guru kon mangan plemper tangga jiwa jambu diponirmala. Ning jebul wis dinahi racun. Nganti kula ora eling, Galeng ora eling, Petruk ora eling. Sok meneh nek mangan ki ora waton mangan. Ditelitit. Oh, prapun, Den? Ditelitit. Dinapake? Ditelitit. Ditelitit. Aku mburi ditambahi T dhewe iki lho. Diteliti kok diteliti. Oh, dipeniti. Aja gampang diapusi ya Semar. Nggih, nggih. Aku nek kelangan kowe aku ora iso Semar. Nggih. Ayo bali Teng pundi? ning Madukismo. Madukismo niku pabrik gula. Kok Madukismo to? Ngendi kasatriyanku Semar? Madukara karo lenggahe kok supe. Iya Madukara. Yo bali yo. Nggih monggo. Lah ning kula Bathara Guru nek ngonangi pripun cobi? Kula tak takon. Lah piye po ngontrak ning kene wae. Sik Pak, sik. Sik mundura. Piye to? Mundura. Ndara Janaka. Apa kaget aku bajigur iki? Ngandel ora. Janaka digetak kok misuh-misuh. Asem sanjake. Sapa reng duwer ngono? Aneh-aneh ora. Asem konangan. Ireng gleleng lho. Gleleng aku mau sadurunge munggah kaya wis entuk cewek telu. Waduh. Elek kabeh. Wah. Ayo wis nek elek kabeh ora. Ngapae gak? Aku nek ora carane ngene iki. Kowe iki sapa iki? Bagong ngono kok. Weh, setan. Weh. Badut ora. Wong tuwa nggo dolanan. Aku iki sing goblok. Wong kena suarane kaya ngene kok percaya nek Janaka. Janaka karo kasatriyane dhewe kok lali iki. Iki nek dinggo mel. Weh, badut ora. Ora tak slametke. Kowe kok iso dadi ampuh. Ampuh, aku dhewe ya ora ngerti. Aku mau ditibani. Truk pusakane Bathara Guru apa? Guntur. Guntur geni guntur angene ra apa-apa. Monggo sekol sirahe mestangane Bathara Guru blodor. Aku nyakon nyamber aku ora gelem. Oh, aku gleleng aku, Pak. Aku top saiki bengi. Terus Bathara Guru tak getak. Kowe kudu mati saka tanganku mlayu. Ning iki kok aku deg-degan. Deg-degan piye, Mas? Engko nek Bathara Guru tekan Ngamarta, ning Ngamarta mongko ana Ndara Janaka. Bathara Guru wadul karo Sinuwun Prabu Puntadewa. Puntadewa kayangan Janaka ngamuk. Janaka sing nang kono krungu. Kowe goleki Janaka. Mbok cangkeme sing apik, Mir. Kowe nek gawe rencana senengane ngedeg-degi ae. Gawe rencana liyane sing
nyemelangi ning apa to? Iki rencanaku ketoke kok kaya ngono. Wah, cilaka iki. Ki nek ora goleki togok salin ngrekoso aku. Ora usah salin, Gong. Pak, malah Bagong ki rasa kon salin, terus dilungguhke ning kayangan. Angko, ha iki dadi crana engko Bagong nek lungguh ning kayangan Bathara Guru ngirit para Pandhawa ning kono Janaka loro. Ha, mesti Janaka ora disalahke karo kadang-kadange. Aku dilungguhke ning kayangan wae, Mer. Ya. Aku tak bojo widodari. Bojo widodari dengkulmu mlocot. Wong kok angka-angkae. Ayo tak lungguhke ning kayangan. Engko nek guru nggawa sapa wae sing tekan kayangan. Men iso dadi srana kowe bali kaya wingi ngene. Siap. Oh, Janaka kok siap. Oh, iya lali. Ayo Kakang Semar tak jenenge Kakang Semar. Janaka nggo dolanan cangkeme Semar. Ayo ning Bale Martiu Kundha Manik. Petro Garing ayo ning Bale Pedukuhan. Martu Kundha Manik. Ayo Kakang Semar. Rada aja lara atimu ya. Ndaraku tak lenggahke nang Sela Kandhawaru Binangun. Pun kajengipun mboten napa-napa Kakang Semar Ben. Nek ora ngono ndak Bathara Guru ora kapok. Aku semiyah-miyah tumindake angkara budine Candala. Panjenengan mboten klitu kok dipun sirnaken badhe cemplungaken wonten kawasan Dripula menika. Menika kula mboten kula mathuk, kula mboten gathuk. Ya iya. Sawetara ndaraku Ndara Janaka ben lenggah ning kene. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Putulun nggih Janaka. Wah, diundang kok njur tapa kuwi lho. Kakang Semar. Kula. Aku arep tapa. Nggih, monggo-monggo. Tapa niku mboten kenging dahar ngunjuk lho. Ora arep mangan apa-apa kejaba panganan. Jenenge padha wae ora. Aja nengkeng ganggu kelawan aku ya Kakang Semar. Nggih. Widiwa sing kaya jog teko kuwi kon lunga. Wis ben sauni-unine waton kayangan tentrem sauni-unimu, Janaka Bagong. Janaka Bagong cengelmu. Iki dewa kok dunake ya men wong Janaka kok dicampur Bagong. Ulun boya trima Kakang. Iya. Karo ngenteni rawuhe sapa sing dadi srayane Bathara Guru to, Le? Mobang mangaruna
adinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ring kanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ing Koko Prabu kados pundi Yai menapa ta sababipun kula nyaketaken rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mboten sanes anggen kula sampun mboten saged metang dhateng lampanipun Kyai Semar saat majanipun ingkang sampun setunggal candra mboten kepareng sowan Koko Prabu lajeng menapa ingkang kedadosan wonten ing Karang Kadempel kuwatir raos sing manah kula menawi Kakang Semar kagol kogelan penggalipun tumunten boten purun sowan dhateng negari Ngamarta. Mila dinten sakmangke Koko Prabu kula suwun kanthi sanget monggo boten ketang ngamung sak kedheping paningal kula aturi tuwi dhateng kawontenanipun Kakang Semar. Mbok menawi wonten pamutah mbok menawi wonten panyuwun saking Kyai Semar ingkang boten kawiyos sing pangandikan krana ajrih kelawan ngrayi Ngamarta Koko Prabu. Gonjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung pukulun semban kula sewu lepat diagung pangaksami ngantos kula tilaring tata krami pukulun bekti kula kunjo iya Puntadewa Luntomba pukulun bekti kula kunjo Kresna Luntomba guru kakekku basaku katura Werkudara Luntomba menapa ta sababipun paduka pukulun kesesa katingal tedhak paduka wonten ing Madyapada pukulun menawi kapareng kawedhaning kathah tumunten kababarna menggah menapa ta wigatosipun Puntadewa ora nyono babar pisan lha kok dadi ulun digawe bingung kelawan kahanan ingkang dumadi liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ingkang mekaten nggir wayah ulun keplayu saka Kayiwangan Suralaya amarga pakartine kadangmu kita ya kuwi panengah Pandhawa Si Arjuna ingkang ngamuk punggung Suratamtaga Nirbaya Nirwikara ana ing Kayiwangan Suralaya nganti bisa dadi sarana keplayuning Manikmaya saka Kayiwangan Suralaya nggir. Lah kok dadi saiki Janaka malah ndedhekku ana ing negara Ngamarta. Iki lelakon kepiye kahanane putra Dewa? Pukulun semban kula. Pukulun pengayoman kula. Sang Hyang Jagat Girinata. Wanter pangandika paduka damel kagiat raos sing manah kula. Monggo klaturi andangu dhateng Koko Prabu Darma Kusuma iwah Koko Prabu Ndarawati. Sampun sawetawis wekdal kula mboten kesah saking kasatriyan Madukara. Nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh bilih kula ingkang damel geger kayiwangan. Lajeng niat kula menapa, gegayuhan kula menapa. Kula namung titah sewantah ingkang paribasanipun sampun ngantos nglangkungi dhateng sasmitaning para sepuh ingkang sampun nyebataken cecak nguntal cagak cebul nggayuh wulan wuta ngitung lintang. Gegayuhan ingkang boten satraju sakbobot kalawan kegiatanipun ingkang wayah tartemtu boten badhe kula tindakaken pukulun. Nanging ing menapa paduka paring dawuh dene kula damel risak kayangan lajeng ancas kula menapa gegayuhan kula menapa. Arjuna ora ana jamak lumaring ngatasé ulun teka wani ujar lelamisan lawan jeneng kita lan para Pandhawa. Sayekti kabeh kababar dadi kasunyatan Kresna ulun mboya gawe-gawe. Ulun mboya gawe-gawe perkara iki nyata Arjuna ingkang gawe rusak ana ing telenging Kayiwangan Suralaya. Wah, ngaku ora.
Kula mboten tumindak menapa-menapa Kakang Mas. Wah, gawe isin. Kurang mukti apa? Kurang kepama apa uripmu Janaka teko kowe ngopyak kayiwangan. Gawe isine Werkudara. Wah, banting ambyar Werkudara. Sik to. Lah kok ora ngerti apa-apa adine didugang sak penake. Jengkel. Neng negara Ngamarta gawe perkara, neng Paran gawe perkara. Umuk ya dadi cah bagus. Kok sik to. Arjuna nonton maring ajaw. Larah-larahe piye? Kapejauno kapedhau dodo kula kapendheta manah kula. Kula mboten tumindak kados ngendikanipun Iwang Pikulun Jagat Girinata. Lah, adimu wae omong kaya ngono kok kowe kok sengen karo adimu kowe ndukani karo Janaka. Nek nganti Janaka cilik lara gedhe tekaning mati sing tuna kowe, mongko ngendikane Iwang Pikulun Pramesti Bathara Guru kuwi durung karuan nyata. Apa ana dewa kok goro? Werkudara. Iwang Jagat Girinata kuwi bola bali lho. Tumindak kang ora prayoga. Wah, aja kesusu. Ayo ditiliki kayangan. Wah, janji ora ana Janaka, adi kula anang lak pecah ndase. Tatan nyamah karo jenenge Janaka kowe ngorek-orek pasur yaning Arjuna. Ayo jandun karo aku. Yen pancen kowe menungso sing gawe iranging Iwang Pikulun Jatimurti, metu njaba kaya apa aku sing mati ning repat kepanasan. Iki ngopo Kakang Semar? Ana wong kok ndleming dhewe iki. Arjuna, nonton dawuh mundur sik. Inggih. Werkudara? Piye? Weruh ta kowe? Iya. Ana pira Janaka? Loro. Tegese Janaka iki luput apa sak? Bener. Wah, Janaka jaluk ngapura. Binjang Malik menika nganggo hitung-hitung. Bokong digajul sak kayange. Wah, mergo kemerangsang. Ora iso ngampah mangkeling pikirku. Lho iki Kakang Semar kok ning kene? Nggih. Lah ngopo Kakang? Nderekke Ndara Janaka, Kakang Semar aja edan. Aku Janaka. Aja ngawur Kakang. Aku Janaka. Iwang Pikulun Narada menika dos pundi? Wis kono, petungan dhisik karena kita kuwi dewa lho, Yan. Dadi aja nganti kekilapan, aja nganti kekilapan. Apa to sababe nganti ana Janaka ning kene? Ha iki gancar-gancare rak kowe tak kandhani ya. Arjuna Werkudara, Kresna kowe aja nesu dhisik. Janaka iki pancen dudu Janaka sak tenane. Merga Janaka iki nyelametke karo Kakang Semar Nalagare karo Petruk sing arep dipateni karo Bathara Guru. Mongko dasare ming perkara sepele. Kakang Semar ora gelem nyembah, ora gelem tata krama karo Bathara Guru diluputake kogel kagelan atine Iwang Pikulun Manikmaya. Merga ana titah sing ora gelem nyembah karo Pikulun Sang Hyang Jagat Girinata. Mekaten Pukulun. Iya. Tumuli Semar iki mau diracun dening Bathara Guru karo Gareng karo Petruk.
Terus Janaka iki munggah ning kayangan ngamuk nyelametke Semar. Mula ya arep dikaya ngapa? Janaka iki sing tak anggap Janaka tenan. Iya, betul. Ah, wis ngono wae. Pukulun kula menika Janaka ingkang saestu. Wah, buktine apa? Janaka iki kebak lelabuhan. Nek ora lebak lelabuhan dudu Janaka. Kuwi tumrapaku kaya ngono kuwi. Oh, lah. Lah dadi kanan kaya kados mekaten menika mergi wang pikulun manik moyo pakartinipun ngaten menika pukulun. Ha iya wis. Nek ora ngono ndak ora rampung-rampung perkarane. Kresna wonten dawuh maragake sawangan. Apa ulun ujar lelamisan? Tegese ulun goro, ulun boyagara. Sawangen iki Arjuna malah lenggah ana ing Sela Kandhawaru binangun. Kresna Werkudara Arjuna ingkang kisirnakna. Nyun mapunten ulun kula sampun nyobi kula kawon. Lho. Apa kita kalah? Kula kawon. Senjata cakra Mboten tumama. apa kita ora keduga malik yaksa ingkang gedhe Kyai Kesawa. Sampun kula wong sak wangsul kula senggol beda ring Kyai Kesawa mboten saged ageng pukulun. Lho. Apa merga wis tuwa kuwi? Sajake ngaten. Wong menika gumantung dhateng umur kok. Nyatanipun kula senggal-senggol mboten ageng-ageng pukulun. Ya ta Werkudara? Iya. Werkudara apa? Arjuna ingkang iki sirnakna. Wah, aku kalah. Kuku Pancanaka ora tedas. Gada rujak pala ora temama. Arjuna wonten paring dawuh. Apa kita ora nesu? Kita dikembari. Kudune kita iso mateni karo menungsa iki. Nun mapunten pukulun, pusaka kula mboten tumama sedayanipun. Arjuna wonten adawuh. Wah, loro kabeh semaur. Kita aja ngleleng pacakmu gembela sirahmu. Apa dume Pandhawa ora keduga mateni kelawan jeneng kita, kita iso ngulun ngalahke kelawan jeneng ulun. Ya ngono apa piye? Ulun Pukulun. Lali. Terus alus mboten nginten babar pisan. Kula namung kepengin setunggal kemawon pukulun. Pukulun minta maaf. Kalian Kakang Semar kalian Nala Garing lan Petruk ingkang sampun paduka racun lan badhe dipun cemplungaken kawah. Menawi paduka pukulun boten kepareng nyuwun pangapura dhateng Kakang Semar lan Garing Petruk. Taunana Windanana kula boten badhe mandhap saking Sela Kandhawaru binangun. Lho, yen ngono kita wani karo panjenengan ulun, ket wau pun wani. Napa sampeyan lali? Kula aturi namakaken Guntur geni Guntur anggen pukulun. Cestri Sula kula mboten aji. Monggo kula aturi namakaken Kresna kepiye? Lah semonggo, monggo. Nek paduka pukulun mboten nyuwun pangapunten dhateng Kakang Semar kula kinten Janaka ingkang wonten mriku menika badhe ngamuk. Mongko nek ngamuk Janaka menika wah nyemelangi lho kejawi digdaya. Janaka ing wonten mriku niku nek ngamuk nguyuh sanggon-gon. Ya Janaka ya. Betul sekali. Mumpung kula lagi kebelet pukulun. Napa badhe wonten jamak limrahipun kayangan kok pesing. Aduh cilaka iki kepiye? Pripun? Nah, sampeyan niku ya Kakang Trada malah mbelani dhateng Janaka. kula pun matur to. Narada niku ora kewengku dening Bathara Guru. Nek Bathara Gurune tumindake elek, Narada arep melu sapa-sapa niku dados purba wasisaning Bathara Narada. Saniki sing tak anggap bener niku Janaka sing niki kok. Iso nyelametke Semar, nyelametke Nala Garing, nyelametke Petruk. Mula kula yo melu karo Janaka niki ora tak dianggep dadi pujangganing dewa ora apa-apa. Waton Janaka niki sih gelem nampa paswitan kula wis tentrem. Ya Janaka ya. Iya. Pukulun Narada. Ngelih tenan aku. Janaka kok sambat ngelih ora.
Wis mau ora mangan apa aduh rada golek ke siomay. Ah. Ayangan kok ana siomay barang iki. Piye perkarane aneh-aneh ra. Lajeng kula kedah kados pundi Pukulun? Nyuwun mapunten dhateng Kakang Semar. Kakang Ismaya. Piye? Kula nyuwun pangapunten Kakang. Wong njaluk ngapura kuwi gampang nek diucapke. Ning aku wis tau omong to. Apik-apike wong ki nek nglungguhna keluputan ora bakal mbaleni lan nyuwun ngapura. Kuwi apik-apike menungsa. Dadi sakkaya keluputanmu marang aku menehi ngapura. Aku ora arep duwe rasa apa-apa karo kowe. Ning mbok njaluk sesuk aja tok baleni. Kowe iki dewaning para dewa. Kowe kuwi manik maya, kowe iki mustikaning dewa, ditulat ditirokke dening para titah sing urip ana ing jagat. Lah nek pakartimu kaya ngono kuwi, jagat arep dadi apa coba aku tak takon. Inggih Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten tenan lahir batin. Nek nganti kowe isih duwe ana rasa mangkel karo Semar, piye? Mugi sak mangke kula nampi pidana saking Sang Hyang Asih Prana, inggih Sang Hyang Bathara Wenang Kakang. Manik Maya. Gandeng kita nyebut lawan asma ulun. Mula tumuli ulun metu saka kancing gelunge Arjuna ingkang iki. Ulun mung kepengin nekseni apa kang dadi ucap kita. Dadi kita aja enak-enak apa ingin dadi paseksene ucap kita ora mung titah ing mapan ing Janaloka kayata Kresna Werkudara, Semar lan sak piturute. Nanging ulun uga nekseni marang apa ingkang kita ucapake. Yen to ulun ingkang wis nekseni, kita ora bakal sak kepenak kita pribadi nggone wis wani sumpah lawan Kakang Semar utawa Ismaya, ya utawa Semar Badranaya. Nggone wis kita gendak sikarana ing jagat. Guru, wonten paring adhawuh. Coba to saiki pitungan. Semar kuwi wis gelem dadi titah, wis gelem dadi pamomong, uripe sarwa rekasa, uripe sarwa prasaja, dadi wong mlarat, dadi kawula. Kita dadi dewaning para dewa. Apa kita kepengin ngrasake urip kaya Semar? Ya ngono apa piye? Yen upama tenan kaya mengkono, ulun walik Semar ingkang dadi dewaning para dewa, kita ingkang dadi pamomong. Ya ngono apa piye, Guru? Aduh, Pukulun. Mboten Pukulun, kula sampun ngakeni kalepatan. Kula sampun tobat Pukulun. Ayo kundur. Lan kita ndak jaluk tetepo ngesti marang kautaman ulun kundur makayangan. Ulun ulatake saka ngundaran Dribawana. Janji ana ing kene kita isih gendak sikara karo Semar lan para Pandhawa. Ulun ingkang mboyan nrimakake sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Pukulun. Kakang Narada, menawi nggih kula sampun nandhang nandhada ing kalepatan. Kakang lajeng Janaka menika sinten? Janaka? Janaka? Ora edan lan kok. Kelakone kok werna-werna to ya. Kabeh do omongan kok malah turu saiki. Janaka wonten Prabu kula. Ora ta ya suarane arep lali. Ayo bali kaya wingi ngene. Iwang Prabu Bathara Guru wis ngapura karo bapakmu lan nyuwun ngapura karo bapakmu. Inggih. Bapak kula Rama Prabu Pandhu Pramuka. Syukur kowe ngenake Pandhu Pramuka diatungi jotos karo Werkudara. Sapenake dhewe. Nggih. Ayo salin. Mengko para mertangga jiwa jambutipun Nirmala
Taka mudhun ana ing jagat dadi sarana pambanguning desamu. Nun inggih ngestakaken jawab. Halo. Bagong. Nggih. Ora saya kayangan kok digawe geger karo Bagong. Lah rak tenan ta wis ketok saiki. Wah, caidan. Bagong, Nun. lha mun cilik sandangan Janaka nendi? Oh sing dandani togok Ndara. Mas saniki kula wis wujud kaya ngaten. Weh, Sinuwun Darawati barang nih. Iya Bagong. Wah. Kok tekan kayangan? Lah iya. Nusul kowe, aku kan tresna karo kowe. Omong muni ngono mesti ada apa-apanya. Ora mungkin omong tresna kok ndak ada apa-apanya ini enggak bakalan mingkun. Mungkin, mungkin. Kowe Ndara Janaka barang. Iya, Bagong.